Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makan, nama saya Raffathillah Ramadan dari SMP Islam Yesna. Aku kelas A. Lan iki koncoku. Perkenalkan, nama saya Rehan Alvin Barok dari SMP Islam Yesna kelas 9A. Bunyi iki mau aku nang warung tuku kopi. Regane piro mau? 4.000 apa 5.000? 4.000. Regane iki mau 4.000. Tuku iki mau asine kopine akeh. Tapi gak tuku kopi iki mau. Kopi iki mau lek tuku ning harus 24 jam. Lokasine ning Pungkruk, Endang Harjo. nah wis njajal saiki mau aku pe ngombe ngrasakno kopi sing lek tuku mau karo kancaku. Rasane kopine iki mau rasane koyo kopi. Rasane ana legi-legine, ana pahit-pahite. Yo ora pahit ki. Iki kopine sedenge kopi ABC, kopi susu. Ora sarden. Kopi susu. Iki kopine gambare untuk biji-bijian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.